Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki Pak Bea Cukai ya sok aja mok bongkari. Isine iki mek mong barang-barang bekas. Aro tak iseni coklat, lek coklate mok jikok enggak apa-apa, mok wene anak bojomu. Aku arep balik Pak Bea Cukai, kae coklate sok tak adai kerdus kuwi. Lek sir mok jikok enggak apa-apa mok pangan karo anak bojomu, tapi lek klambi-klambine klambi bekas aja mok jikok. Aku kirim 2 kerdus, Pak, atas nama Mahmud Muhtar ya, Pak ya. Atas nama Mahmud Muhtar tujuan Kediri ya, jemok jikok ya. Lek kowe njaluk pajak sepurane aku lek semule Indo ra nyambut gawe ora oleh ente. Lek coklat-coklat isuk mok jikok enggak apa-apa. Nastar-nastar kuwi ra apa-apa mok jikok. Yo Prabi. Yo. Keadaan hari ini packing-packing. Pak, selimut-selimut kayak tangga selimutane ngomah Pak, jemok jikok ya Pak ya. Selimutnya anyar. Apa sih itu? Apa sih? Coba sih.